Bos Casman, Bos Casman, buat para calon hajat. Oh, senang aja kaget yen ake emboke sebab bapak nira laris akhiran bine. Asik sing sebelah kene Kang sapa Kang sering dioncok marung lantaran cemburu majikan nom tapi tergawa mesem duwe laki wong ganteng. Sapa sing duwe kelapa gading, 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 sing duwe kelapa gading. Asik sing duwe kelapa gading. Sing duwe kelapa gading, sing duwe kelapa gading, sing duwe kelapa gading. Sing duwe kelapa gading, nok anggi, mami eklau, nok anggi terus, acidol. Pengen waru beli, rasane wong wayuan, larane luwi karo diatup kemarang. Anak panas, anak sakit, tapi blinjirit. Yang punya Kang Kasta sayang, Kang Kasta paling eman, nafsu wis gede musuhe langka majikan nom ora disangka nasibe badan lakine barengan. Yayu sampai Mama Firda sayang lantaran cemburu tapi tak gawa mesem Mimiria bonggan lagi wong ganteng Mimiria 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 terus Mimiria mati Mimiria terus Mimiria mati Mimiria terus. Senok sapa oh pengantin Aa Epul pengantin mani Mbak Anis sayang Aa Epul Mbak Anis Aa Epul Mbak Anis Aa Epul Mbak Anis Aa Epul Mbak Anis Aa Epul Mbak Anis. Pengen baru beli rasane wong wayuan larane luwi karo diatup kemarang. Aduh anak panas anak sakit tapi blinjirit. Halo para calon hajat semuanya. Kadang-kadang hati lo digawe kecewa nafsu wis gede musuhe langka ora disangka nasibe badan lakine barengan. Sering dioncok marung lantaran cemburu tapi tak gawa mesem resiko lagi wong ganteng. Yang punya kelapa gading, yang punya kelapa gading, yang punya kelapa gading, yang punya kelapa gading, yang punya kelapa gading. Bos apa kan bos? Bos sing kopiah. Senok aja kaget yen ake emboke wong kopiah sebab wong kopiah laris akhiran bine. Wong kopiah kelapa gading sing duwe kelapa gading maning kelapa gading.